sopo mak sing urung nembang Mbak Lintang. Oh Mbak Lintang, Mbak Lintang salah bungku kek digugong ya mak. Oh iya nduk. Ngadeg Mbak Lintang, ngadeg Mbak Lintang. Gak usah disepoti wis bengi ya, gak usah sepoti. Selamat malam Mbak Lintang. Selamat pagi. Selamat pagi. Oh. Pagi Mas. Nembang. Nembang apa? Jenengan milih gubuk asmara napa podang kuning? Apa ya? Napa? Gubuk asmara mawon. Gubuk asmara dipun bawani nggih. Lah wis yahene masak bawa. Oh, mboten napa-napa. Bah nek kersane yoga-yoga ya do leren lho, sakne yoga-yoga. Nggih. Nggih. Bawane napa niki, Pak? Bawane niku. Pocong. Nggih, pocong. Pocong, nggih, nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur. Moga-moga. Umpak toh ya betul loh. Banget. Bernama apa tuh jane Mas ki mau? Bernama soto, bernama soto. Nenek. Iki go tumbas maamku nek balik Solo karo Caca. Niki. Heeh. Niki digawe wong pira, Mas? Yo sing ning Solo wong pira mau? Lah wong pira? Alah, canda. Nyandak tenan Iki kok. nggo pane bagas ya maaf ya gomboro. Tinggal bagas. Nah, tunggu sarapan kowe esuk. Iya. Matur suwun. Mau bacot ke nak. Wiwit tane ingkang lingsan yen ke lelampahan gendeng sing tayub di pinangane ning goro-goro jondo yo. Monggo, Mbak. tresno tulus nadyan ingku bok Suarane apik. Aku seneng, wonge ayu aku seneng. lakonmu dina iki apik banget lho Mas. Apa? Lakonmu dina iki apik tenan. Yo ora, iki sinau. Lah iya, maksudnya iki untuk pembelajaran. Lah, Dadi wong ki ora entuk tumindak sedeng. Apa sing mbok ambil hikmah dari lakonku ki lho, apa ta? dadi wong ki ora entuk tumindak sedeng kuwi mau lho. Ora entuk selingkuh ngono. Ora entuk selingkuh. Jomne nek kasih ping 10 kuwi ora oleh. Iki minangka kaca Brenggala. Aku mrep warga-warga kene tumrap sedaya yo kemawon ampun ngantos kados renuka. Betul. Selingkuhe rapik. Ora apik. Yen siji yo kanggo selawase. Contohe dalange iki lho. Siji yo kanggo selawase. Sing udah ngomong barang. Bacotke tembang buka vokal mawon, Mbak. Yen
Hukumnya apa?
Mbak Nimas, Mbak Genta. Lagune opo, Mak? Oh, sing gayang. Sing gayang.